Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bu, kula saking SMP Fitri kelas 10C. Apa itu ingin badhe pawon rembug karo panjenengan. Asmanipun sinten, Bu? Jenengku Diego. Dede, apa itu sajian apa, Bu? Sajane dodole ya pecel gorengan tolak. Regine pinten? Nek pecel ya 9.000, nek tolak 4.000. Di apa itu? Ning warunge Ibu Teguh rame mboten? Rame alhamdulillah rame. Aku wis bali karo sing kuwasa rame iki alhamdulillah. Bu, kalau di sini apa itu rujak begini pinten? 10.000. 10.000 rujak. Kalau misal kolak pinten begini? Kolake wis yo jeneng regane 4.000. Mugi-mugi lancar sedaya ya, Bu, Alhamdulillah. sekeluarga. Alhamdulillah matur nuwun yo. Dik dongane. Muga-muga kowe kono ya sehat, selamat, Ibu Teguh ya sehat, selamat. Amin.